Engko lampu mati. Mati lampune. Kita kayak ngono ki lho. Ya, terima kasih. Kedua tenan. Mboten pun, Mbak. Entar tok gawon, Mbak. Gawon ben diumpine nang mobil. Iki ya, Mbak. Wis tok. Kapan? Yo ben. Iso nek kayak ngono. Sampai jumpa lagi ya. Nggih. Oke. Ya, hati-hati. Semayanan Mas. Dijak semayanan lho, kok telepono. Nek ra iso tak marahi. Twitter nek kon ngono. Selak budal. Lah ngono yo mbok marahi tok, lah mu marahi gawat lho. Maksudnya sholat, Mbak. Sholat 5 waktu. Ini kalau jenengan anu ajari. Ngoten ki. Nggih, sendiri ngene kok. Nggih, cek dulu gitu ya. Oke, guys, dan soal sakit ya. Aku bingung, aku pengen di. Kak aku seneng kemeng. Iya, ya. Iki HP ya lho. Iki aksesorisnya mau silver ya HP. Gold ki. Ya apa ki jenenge silver ki. Oke, makasih ya, guys. Dadah. Tinas yo, wedi. Salamu dadi manggolo diambu gelem. Ning ndi? Ki wedi banci. Ora apa-apa nyakot banjine. Panggolan ning ndi? Rodok nyisih rono nek lho menek wedi. Bukaan lawange, Mbak ya. Ndi? Wi. Ya malah panas to. Lah anu nek gak nyala lho. Buka dia mau. Sret. Ngel ngono gak diangkat ya. Wes ki ditotose aku tak ngisi nganu. Ngisi pulsa. Ada pulsa aku jelas lagi lho. Kan iki bajas dari lek temu yo kudu to. Nggih apa? Blangkon? Mau harus pakai blangkon. Temu itu harus pakai blangkon. Nanti kalau ijabah yo blangkonan. Ijabah blangkon, temu blangkon sing gantine ketiga engko. Jas sing mau wening ngono. Madhep rene, Dun. Iya, mau mentrang-mentrang. Pengen ngono kuwi. Mbur apa? Engko di press body. Press body. Tenan apik kuwi. Ya ini, Tante Nur juga mau jadi mantan pakai itu. Katanya tadi ya. Konten. Kok nek Tante Nur tadi manten kok aku sing gosok sikile. Jret. Lah ya. Gosok sikile. Kok gosok sikil bareng ki sikile nyapa? Sikile kok ben apik. Yo senenge senenge kono rapi to lu. Oh, ngono. Kak, orang. Nah, coba mang kayak gitu. Nak cowok ini ukurannya satu ukuran. Jawabnya tanganmu. Ya coba orang nu nek no apa hem putih itu di Jadi nganggo hem to iki. jerunan Putih ya. Gaya yang putih lo ya. Kok dicilik ngene lho tuh. Jurunan jas. Di press body ya pik tadi. Kuwi ya, Anis ra gelem. Ya jelas sing dawa. Anis ora gelem tak kae iki. Anis wis kae, lagi teko iki lah. Merak. Merak wi lho. Merak kae. Merak sing satu Iki nih. wis kan. Iki lho sing nake teko. Iki ya lagi teko iki. Nek pengen coba lho ya, iki anyarnya. Dari jajalne kuwi. Gak apa-apa jajalan kabeh. Ya. Iki lanang iki. Iki limited edition iki. Kuwi. Nek tulisane manuk engko Anu ada. Ya dene pira lho di sing iki. Piro sih kayak iki? 100. Oh wis sedeng to? Sedeng, tapi siman sing anu Jawa tak kae iki apa piye ngono. 100 lho. Sedeng gak ya? Sedeng nek anu nek mau gede banget sampai win. Yo gede dhuwur kae gede lho. Kopen to? Heeh. Ra sedeng nek Lho ya. Tulisannya mana ya iki limited edition. Coba Ya wi lebih iki tradisi. Jawa kuwi. Jawa jus. Yo kok ya. Ya juga nek. Terus sama semudan kok nek Serang ora lega. Lho. Ora apa-apa, rek iso diubah. Kok iki karo jeri sing iki ae api. Jeri iki ketok cilik, ora usah mudan gasra. Lho ora mesti sak ngomong sak usah mudan urung. Urung aja mudan. Sasi sama Urung. Tiga apa ki sate. Alah wong aku tutik kaya apa. Kesai sama udan.
Diko ngerak ki udan. Tiga ngerak. Heeh. Nek sana kopi. Iku sampe tiga ngerak. Yo to. Ora usah sing besar. Wah, blotong tong tong ae. Berambut Yo kayak. rambut nek teko Yo jumbi. rugi nemen rek yo. Nyantek nyuwek repa berarti. Jamin. Bareng to. Nganu, apa ki jenenge? Endi? Gulane. Emilia sembarang. Ya kuwi ae. Sembarang. Tapi jeberin to Mbak Win dadi foto. Wi anyar lagi teko, wi anyar kabeh kok. Tinggi-lah. Oleh aku setahun mesti ganti ya. Apa jajan tak wani ya. Jog. Anu, gak apik jerene. Mati. Ya padha apike to. Iya, nek wong dhewe panjang. Heeh. Jeberin to. Lanange kuwi lho dudene lanange. Kek lanange dudene ben di ngono. Wis seber nang kuwati. Kuwi lho kek lanange iki lho, ning ngisor iki lho. Kuwi lho. Nah. Engko gampang nek dicilikne kabeh karek kowe. Nah. Jajal sik. Kuwi apik Mas, padha ae gak usah bingung. Mengkon motor iki tak foto. Tak kon madak iki foto. Alon-alon terah mantan anyar rung iso nglebokne. Ora tau. Rong tau kuwi lho ngomong dhewe kuwi lho. Lho. Kuwi lho jare buku kuwi para kuwi lah. Iya jejak. Oh, nek aku wis ro. Aku wis Mbak Win. Pak Wigduk. Tapi nek kono kan anu to lho. Beda. Beda bolongane. Jedrotmu ki nek ndi parang? Sopo? Oke. Kerja dong. Iya. Wong lanang ora kerja gua kali to. Dipakani apa? Lah iya. Aku gak jaluki. Gak. Golek dhewe. Lanange padha kabeh, Mas. Sak ukuran couple. Pengenmu kira-kira sing ndi tuh? Sing emang pendek wi. Bingung dek iki asline. Bingung padha enek. Mumpung jek adoh urung enek semile anyar. Nek kuwi ketok cekli awake lurus. Heeh. Tapi Nenek sing emang. kuwi rada mbembeng. Merga urus dicilikne. Gak carane kan kandel to kuwi. Heeh, motife oke. Tapi akeh. Gak apik Mbak Win, gak apik. Marati. Jare sapa Mbak Win? Nah, muni ya sik. Dulurmu. Ora roh ora krungu. Wedi apa wi wong kok weden? Wong kok weden. Apa nih? Anu. Apa ini kayak HP ta? Gua ora kon foto. Itu nih gawa ora ta? Pokoke ora tak pateni Mbak Win ben Apa? Foto wi. Alah alah. Yang gue nek depan to. kene tak fotone. Mau budak. Lah, alah. Pedi foto Mas Jendul kok. Iki lho tak foto gawe HP ku ke lah, Ndang. Nah, digo sing lu. Kok dikirim nih sing apik. Ya. Yo nyapa iPhone-mu ra kok gowo. Senen ono. Dah. Raine nyeneng-nyeneng. Ki dinane apa? Minggu kok. Sesuk senane. Ya dijeber kek masih sebelah kanan. Masih mundur itu, nanti mundur ya itu. Munduran nasi longgar gini nah. Wah, kan kita ada ini ya. Apa hai kamu? Belum mesti luar kamu. Yes, ngono itu. Masih dah rati samping. Saya tak Yo, bisa. sik. Saya belakang. Diberiane kek ngarepe kek. Sekali. Sekali. Ngono ya wis to kok. Biyen piye nek kok ngono kuwi lah. Nenek. Tahun aku 2000 piro wong aku. Karo jipukno jase kek. Piye ngerti anake kok. Nah, Nek Solo ya apik jarik. nek iki jarik ngisore yu sing lanang, sing wedok bareng ya.
Pantes jari nek menurutku. Pada pernah sih, Lun. nek jari. Aku tak fotone sik. Sik. Tangane ya Kowe ben kuwi sik, Mas. Itu ben jajal neh apa putih pengen jajal ndi? Sing kuwi, ya oke. Bilio pokoknya sing ampe pas ndi. yo gawe ngerti alas betul ketok iki. Endul ta enak tenan. Kena bubuk bulan. Ini panas. Apa nih? Panas kena seng. Apa nih? Seng. Iya. Lap. Kok ngopae. Ngatuk. Badannya besar. Badoke oke. Ya diet tok kek mosok kemanganan ae. Rupanya poso kok. Lha terus ya banyu kok Kali siji. Heeh. Banyu ae wis pantes wae. Gak sama wis lemu kok. Aku nek kene piye? Yo kelemon kok nek mangan ae. Ora. Yo nek gak mangan mah. Nah, Ben lah. kon lambene kok ben anu ben gak sedeng. Lah lho saya suwe lho ukurannya tambah biyen XL terus saiki XXL. Oh iya malah. Lah XXL kae ultra lemu kae XXL. Lu terah wong lemu kira krasa Mbak Win. Heeh. Roro ki mengembang. Kae gede tak cilik. Alah. Delok ta awake ya Allah Mbak Win. Kayak masus kayak bingung ta lah goleki. Barang kada kowe milih sing ndi. Pengen sing dawa apa sing ndek? Penak sing dawa apa ndek ta yu? Lho, oh gak, masuk klambine iki lho, apik dawa pondek kok. Rasane dimantu ya. Ben dibales. Apa ya ora? Eles aku. Oh, dipoto. Iya, sik. Oke, guys. Nganune cong sampe pasangan pisan to, Kek? Engko karek moto. Nganu katoke lho Rotno ya, Mbak Win. Mau dipoto ben nganu, soalnya wis dicilikne wi. Mbak Win dicilikne. Nganu celanane Rotno, Mbak. Oh iya. Aku yo baru tok. Oga ngono, Mas. Oga. Malah dicepot. Oh. Kene tok dicok ning iso. Ngono lho Mas, dienggo moto. Dune lho demi aku mau kon ngorot lho. Aku yo wedi. Mosok, Mbak? Yo kok tak ngene-ngene tok. Oh. Sik. Nah, bentakno sik. Enggokno sik kok dilorot. Lah ngono. Loroten to, Mbak, sing ngisor kuwi lho. Nah. Iso ra opo. Nah, wis Ngono kok ya dadi kancing apa buke sing benakne? Lho, dikancing sik, Mas. Gak sedeng. Oh, ya wis. Kok kancing kok piye ngono? Wedi aku ya an. Nggone dulure. Wis kok dibuka, Mas. Dibuka kabeh iku sinangan kabeh mi. Mantene cilik mergo mantene iki sak kuwi lho. Aku ya, Mbak. ngono ki tibae wong nek cilik ya cilikne sik. Heeh. Itu kan dondom sapa? Lho, dijahitne wi. Nek jas dijahitne. Nek cedok iki pas bar Anu digo tok. Heeh, apik ya. Yo nang ngene mantan cedak Wis sarangan ayo. ngono. Rasa mbok terne budal dhewe aku. Yo pengen iki Iya Ya ta. apa nek mana arep liwat ndi? Oh, lah mbok isih. Diplotot ngene. Mbok sing ngene bolongane. Iki yo enek, dudai Mbak Win, dudai. Piye, Mbak? Mbak, oh ngono. Oke, seperti ini guys. Wes Mas, dan aku tak kirim foto nih. Video nih, karek sing sore. sore apa? Karo sepasaran, Ding. Sepasaran. Lah sore wis tuku dhewe gak apa-apa. Dulu dhewe kok Dek. Heeh, kok kene gak apa-apa. Sing kuwi sing apa to? Nggo salene. Oh, ganti sale. Heeh. Sing sore ya. Sorene kuwi Sore ini apa? sorene wis duwe sarimbutan wong loro apa
Apa kok kene? Apa kene ae. Ini. Malah penak rasa ragat neh tuku. Gak cukup duit 400 ya kan. Lanang itu. Ora oleh. Iya ta? Sarimpitan ini ngano ya ra matur kira marang iki. Lah iya. Kayak lah ya gawe lamaran ki kayak gak cukup 400 kan. Gawe lanang itu kan. Ringit ner kae. Heh, Dun. Kayak kelabi lamaran kok gak cukup duit 400 ah. Iya. Lanang itu. Iya ta? Mbok kira saiki apa murah. Yes ngono wae. Duit iki kaya banyu saiki, guys. Golekane kok penak ngono. Lah ya golekane piye direwang kaya ngene. Aku jam 1 wis budal nggo di manten. Golek apa? Golek panganan, sego. Banten. Wis engko neh, guys. Yo, delok ta. Wis bar toto-toto, ringkes-ringkes terus rasan-rasan apa ya? Apa? Aduh mentok kan ndasku kira dek ngelu aku pengen turu sik dilu-dilu tok. Turu aja. Lah aku rong turu lho ndek bengi. Lah piye? Karek aku ta wong terus ade bojo ya penak tok kok. Los. Ning di jajal. Wes iso gede ripan iki tuku apa? Tak foto kata. Tuku ripan. Potong rambut. Oke sing di barbershop ta, Mbak? Iya. Pinter ya termasuk. Dek dhewe sing duwe ya. Pinter ya. Arep nempel lek jawaku. Kok tempel? Heeh. Sing motong tukang motong ae lho sing tak tonan. Mah ngerti aku. Kayak aku kae. Mbak. Oh, duda. Oh. Duda. Sret. Mawar. Cinta, siwet aku malahan oke. Sidul kae karo si. Tin. Wis diri kesisik kok. Rasa-rasa. Iya toh, pateni kamera mati kita rasan-rasan. Petenge mlilit iki. Iya iya toh. Kalau orang mending ndi to? Nyapa toh? Ari karo anu. Sopo? Oh, dili kowe. Kok gue dus apa kuwi kae? Karo beri. Rok. Digedekne, guys. Tenang aja, pokoknya di Mbak Manohara ukuran berapapun ada. Untuk manten-manten gak usah bingung ya. Ukuran berapapun ada semuanya. 200 juga. Yuh, enak gak ya, Mbak? Tapi gak gapurane anu mblangkat, gapura kecamatan. LD 200 enak. Walah. Jadi iki kan di 150 double loro. Terus kan papat apa jari papat. Telu. Tidak cukup. Oke. Semangat untuk teman-teman semua ya, guys. Wis ngono wae engko neh. Cus, arep golek badokan. Anakku susah bisa. Itu teh anyar saja. Oh, mesti gede anyar terus kaget dia ribut ngono. Sopo? Kowe gitu. Kok iso lancang? Saku wae. Arep rasa-rasan gak sedo, guys. Dek iki ning CCTV petukan wong lanang. Petukan Pak Manten karo nggawa gendaan. Ngawur. Sing ngero Mbak Luki karo Mbak Win aku gak ero lho ya. Pokoke wong loro lho sero. Lah kan tak dudu ya ra enek. Atau ngono tak sabar. Ya Allah, Pak. Aku ngono. Aku anu mendelik aku makane. Tak parani ya. Aku mendelik. Aku nak isin karo aku. Nyapa? Lah iki sapa lurah apa di sini? Lho, lah aku ngono. Kok di YouTube ngono. Oh. Tapi singer. Ya singa dia ngerti mesti nek aku kan ngerti. Vlog. Engko selak di vlog ayo mulai ya, Dik. Sembarang di vlog. Heeh. Engko anu bojone wong tibake, bojone tanggane digowo kae. Poro lha nek keponakane. Oh iya lali. Ngejak ponakane Mbak terus dhewe nika. Yo. Karaoke. Karaoke re. Nyuwun karaoke. Oh, ponakane nyuwun karaoke. Pon dangu mboten karaoke. Nah. Udah corona setahun. Apa? Tukuran
Karaoke, wis gak tau karaoke to. Lah, iki nek terlingan iki. Ngono tibake. Asu. Asu. Mbak Win beres. Wis mbok mau nang ndi? Lo nek bar yo dringkes iki, guys, mbok kira gak. Oke ndi? Lah apa? Warna ndi? Pagine lho. Sing dijahit lho. Nih. Di warne lho. Oh, kok guys to warna. Enggak, sendiri kok jahit dulu. Ditotone rajin, putih amor putih. Oh, Kok wis kira aku nonton karo Bu Minera Ram. Mbak Line tak mau aja ngiseng sik aku ngono ngantekan. Ram. Ram. Toto seperti sedia kala. Alon-alon to kok yo gradak. terus tak sedia kalah. Yo lah. Males dia kalah kok. Lah, yo mbok pokoke tak gedhe, pokoke patung gak oleh geser sedikit pun. Iki klambine nyaleh lho, iki male gak ngene. Kuwi lengene stok renek. Iya, iya. Yo ora lek ku nonton pertama piye dibenakne. Oh, weh. Ini dipasang lho. Oh, piye kok iso ngono wingke, oh. Lengene lu tak ilang. Nah. Gitu aja kok nggak tahu sih, ah. Capek ini Mbak Win. Aku dembek tok. Oke. Putih iki. Putih. Aduh. Ganti ngene lagi. Aja ta wis nek kae loro kok. Iki mrene kene lho sih. Gak. Ini sampai kono. Mosok teluar mbok wajang kabeh. Nah, iki lho, tengah. Mbok ki biru-biru to nuansane ya sing kene. Iki anu nek iki balik birune. Oke, sudah. Sudah Mbak Gendut ini. Apa toh? Patung loh. Apa? Oh. Oke, wes sudah guys, gue nah ngomong keluar kepan yang ngantuk.